Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Ya, kembali lagi, bos. Saya Koko Kipin, bos. Ini tadi mau lihat proyeknya tiga, bos. Kamar mandi itu, yuk. Ini salah satu suai nguruk, bos. Suai lebih nguruk. Iki, bos. Itu, bos. Dia apa, bos? Jedingnya doyok. Ini. Ya, bos. Seberapa? Sak meter. Sombo iki. Lupa duruk, bos. Iki geragal akeh foto-foto iki. 3 meter apa iki turu. Ya, kuwi lho. Lagi kok ditutuki langsung dirabat kaya ngene iki, bos. Iku sing masang herbal iki. Nggak langsung masang herbal. Yo, kengene wis kok. Yang penting kan duruk sih. Siapa, bos, bos ini, bos. Enggak kena go ngletong yo. Yo, gitu. Jadi, bos. Terus ini yo sampai tengah ya. Ayo. 3 meter nih katanya. Iya 3 meter. Kilometeran, dhuwur iki. Dhuwur, bos. Kilometeran, bos. Ki mau uruke padek kaya bah. Malah apik geragal iki sik to. Mendhuwure pas nganu dipayaan ya. Lah iya. Ngene iki malah apik to iki. Kan lho, bos. Urukannya. Jadi wis dadi foto mbrukan ngene kene. Ini galur dan sanjay duruk. Gagal sekarang nguruk pas toli. Terus kena iki. Diborong orang dua ki, bos. Tiga diborong. Segede sik to. Tuh kabeh dijile dadi sitok entar gak apa. Blak-blak aku kan anget rombo aku kontrol. Gua paling makanan tok. Wes sakmu ngono. Bagu pacul lho to jane. Pasire yo entek lah. Oh, tek pasire, bos. Mau tuku teko neh, Bu. Kok nang tekan udele. Ya wis masang mesin sik to. Paling gunane nggo ngecat pinggire tak. Ngecor karo masang herbal saiki tok. Ku ngisorane kae. Setengah kol, apa sakol. Sakol itu karo diplaster bisa ben wis apik. Heh? Amono iku pas sakol iku pas. Kurang-kurangnya saithik. Lho, bos. Ben aku pacul to kari kerak rok-rok suar. Oh, ini tangan loro to. Ulur. Kudul balik ya kudul. Gung. Lapang biru. Gung. Selasa bengi jare balik. Cak temen. Iki Selasa lho. Senin, Cuk. Selasa ya? Oh iya Selasa. Oh iya kok bengi balik wangkar cungring barang. Wong sandane apek kabeh dibuka. Bocah loro ke foto dumbah ten tol klambine.
Ini lurus. Anjay. Wes, hampir jadi. Kamar mandi nih doyok. Paling mah kelenteng tali. Tunggu omah doyok diundur kayak gini, Bos. Omah iki madhep ngetan, Bos. Omah doyok. Ya, boleh siap. Boleh siap, Bos. Ngono kayak yujupan toh. Layar. Nah, gijo ning kulon wae lereng ngopi ning kulon cedak kul. Sok. Gijo karo bang karo pancing. Enak. Oh, dure asbes entol ya? Dure. Hah? Kilo dure. Mosok kuwi seng. Ini hengkel lah. Elek. Cepakno seng. Nih. Darene kok. Lo bitake, po ceko. 4 kilo, Numpak iki lho. Bebas. Daging gue udah duruk dedes. Tadi rabat apa pasir entek. Yuk. Apa nih? Kurang toh iki kok. Di waduh ya tak survei nih. Tebas. Air beli, Bos. Bos air beli. Ada kumpul. Mau ke bakul ya? Ya apa? Ya. Pesanane sapa? Paseka. Pasar entek ya. Pasar entek ya. Pesenan ya. Lah bawa plak lho ya. Mosok pesenan ya. Pesenan piro ya? Sithik weh. 100. Nah, sakit weh. Heh? Sakit. Wis sakno iki to. 50. Cek lanjut dulu ele. Halo. Seger to lah pesenan. Padran ndi wonge? Padran ndi? Mandra. Terus ikon Kipin lho. Kipin. Mandra ini enggak ada. Oh, enggak ada. Mandra. Turu wong Padra. Mandra enggak ada. Dia tetek. Kuwi lho iku gone tekandi. Karo. Kok aduh men kuwi lho. Gak channel aduh kok. Gak ning kene ya? Mo, ini sih. Wis timun wis ambil timun maaf. Tak kira ning TK kene iki ya. Maaf. Tak kira ning kene, Bos. Maaf. Ngene, Pak. Kuwi piye to maksudnya piye? Piye to? Kas curug Bos sese ya. Yo, telah ganti apa burung pasir kan ana. Karena telepon Yati sapa? Iya toh. Kurang enggak salah enggak ngerti. Kurang yo. Kurang ya. Mau 50 lagi piro kuwi lho. Kok masih ora taret iki piye iki? Ning kono ben ngono ae. Yo. Menang. Temen gar kontrol wong iki. Oh, apa kontrol mbok. Iya, ndang budal. Wes ngono Bos ya. Vlog pagi hari ini saya ke kamar mandi Doyok.
sedaya dapat pesanan dari KPK. Wes aku harus matur nuwun aku sih. Jangan lupa YouTube channel itu dilarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.